Enten napa sampean kok nututi kula? Penemban. Kula mboten badhe nyebat paduka menika satunggiling Panakawan Ngamarta babar pisan kula mboten wantun. Nanging gandeng gelaripun wonten ing Arga Tidar peparep Begawan Semar Kuning. Inggih Resi Semar Kuning. Inggih panjenengan ingkang kula sembah lan kula ngaturaken bekti kula dhateng Premban Semar Kuning. Tak tampa Raden Janaka. Sak banjure eneng apa? Menapa ingkang ginebeng saklebeting penggali sak mangke badhe kasembatan lire piye? Mbok menawi wonten pangandikan ingkang badhe panjenengan aturaken dhateng satunggiling priyagung. Sapa Ndara Janaka Raden Janaka sapa? Kok sajake sampean ngerti legetane atine Semar? Arjuna wonten maring adhawu. Ana sawijining brahmana tuwa. Mongko sandhangane ora mingsra iki sapa? Menika peparep Begawan Semar Kuning. Iki sapa iki? Menika Nalindra Ndarawati. Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun Ndarawati. Iya, Penemban. Jebul isih durung padhang paningalmu. Jebul isih durung cetha paningaling Nata Ndarawati. Lho, apa to sababe Penemban paring dawuh kaya mengkono? Sampeyan ora weruh kalih kula. Sampeyan ora iso nyawang kalih kula niku tegese paningal sampeyan isih peteng. Paningal sampeyan durung padhang. Sampeyan durung iso nampa lelakon. Sampeyan durung iso ngeling-eling lelakon sing manggawe-gawe, sing natoni karo atine wong liya. Ngopo sampeyan kok ndodok? Ngopo sampeyan kok ndodok? Kakang Semar. Sepira gedhening keluputanku aku nyuwun pangapura, Kakang. Aku nyuwun pangapura. Aku mbok patrapi pidana apa wae, aku ngaku luput, aku ngaku kleru, Kakang Semar. Wong niku nek pun ngaku luput, pun ngaku kleru, nggih pun. Tegese wong sing disuwuni ngapura ya mung kudu menehi pangapura. Gusti sing akarya jagat kemawon menungsa pokale nganti ora iso digambarake wae nek pun nyuwun ngapura Gusti paring pangapura napa melih Semar niku mung titahing sing gawe urip. Kudune kula ya iso menehi pangapura karo sampeyan. Nalika sampeyan adreng ndhawuhake ingkang putra kali putrane Ndara Janaka nembe kesah. Ingkang Raka Mandura kemawon ngemutaken kalian sampeyan. Supaya nengga besane supaya kabeh niku iso ditonton nggone padha nyawang manten disanding karo wong tuane dhewe-dhewe ning sampeyan adreng. Sampeyan adreng ndhawuhake Ndara Bimanyu kali Ndara Siti Sendari tanpa ditenggani Ndara Janaka. Nggih mboten? Iya. Nalika semanten kula rak pun nembang dandang gula rong pada. Sing sepisan kula ngalembono kali sampeyan, sing angka loro kula niku nyacat karo Kalindraning Nalindra Ndarawati. Sampeyan paring dawuh, sampeyan seneng kula alem. Sing nomor loro, bareng kula nembang dandang gula sing kula nyacat karo Kalindran sampeyan muring-muring. Sampeyan nabok nyilih tangan, sengit karo Semar ning sing mangkongkon mantu sampeyan, ya ta? Sing mangkongkon mantu sampeyan nggih Ndara Abimanyu mangurup-urupi atine supaya sengit karo Semar supaya mangkel karo Semar.
Sandara Abimanyu nindakaken sewiji-wiji sing mestine ora ditindakake Ndara Abimanyu ngecohi kuncunge Semar nganti kula ngamuk negara Ndarawati kula obong kamen kalian mboten. Iya. Iya Kyai Semar aku kelingan. Kula terus lunga saka negara Ngamarta merga ati kula kagol kogelan. Kula niki wis abdi. Kula niku batur Panakawan, karep kula niku sing barang bengkong kula jejeke, sing barang jejeg aja nganti bengkong. Sing kleru kula benerke, sing boten bener kula penerke supaya lempeng. Sirah dienggo sikil, sikil dienggo sirah. Lah kok sampean ming merga supaya disawang karo wong pirang-pirang nek nata Ndarawati kiwan Nalendra sing pancen sembada samu barange ora ngenteni karo besane dirabekke mongko sampeyan yo natoni atine Semar. Napa kaya ngoten niku wis apik, napa kaya niku wis pas. Kakang Semar, aku nyuwun ngapura. Aku nyuwun ngapura. Kula wis ngapura sampeyan wit biyen. Wis sampeyan durung nyuwun ngapura, kula wis ngapura. Ning ming kula njlentrehke aja nganti lakon iki mang bangsuli malih Ndara ora sepira keluputanku diagung pangaksama tenan Kakang. Nggih, pun mboten napa-napa. Wong niku nek wis ngakoni luput ajeng dinapakke melih. Apike ya mung ditampa kanthi ikhlas, kula ya wis ikhlas nglakoni lelakon iki. Iya. Aku ngaturke panuwun sami-sami. Negara Ngastina bedah. Pancen buta nika gawean kula. Kula sing ajeng ngrampungi lho.